Wilah dalah ora pangling Bagong sajae wis ngantepi karo patine. Rasa aku ki ana omong ni. Lho kok sih. Aku ki patih kowe mingkire kok ora basa karo aku. Mung arep gelut kok basa iki cara ngendi? Kowe tekan kene ra mung arep nyekel aku to. Mung arep nyekel Petro to. Ana ketara kowe ngentak kowe para soto Kurawa. Ateges kowe arep tumindak Allah karo Bagong. Gunane apa aku mbasani kowe? Gunane apa aku tata krama karo kowe? Serah ana perlune. Arep aku kowe patih, arep aku kawula. Nek aku ora butuh basa karo kowe. Lho, yen ngono pancen tok antepi kowe wani karo Patih Sengkuni. Wis biyen. Kan biyen aku wani karo kowe, aja salah sangka. Aja tok anggap Bagong iki kere terus wedi karo Sengkuni ora. Ya meng aku ngajeni karo kowe. Ha nek wis ana masalah kaya ngene iki, wis ora ana tabeting Patih karo kawula cilik. Aku anane meng wani karo kowe. Lho. Yen ngono apa kowe ora wedi mati? Wong urip sing dinteni apa ta ni? Wong urip sing dinteni modar. Ku meng kari antri, ora tak omongi. Mengkari karepe kersaning Gusti. Gusti maringi upati urip ro menungso kuwi wis dadi kodrate diparingi urip, sesuk bakale ya dipateni karo sing gawe urip, sing gawe urip Gusti sing maha nasa. Antrine nomor pira kuwi karo aku ora ngerti. Isa uga bengi iki Bagong mati dening Kurawa, berarti Bagong wis pinesti mati saka tangane Kurawa sing ngersake sing gawe urip. Ning isa uga bengi iki Sengkuni ak potol ndase. Kuwi wis dadi kersane sing gawe urip. Ngono, ora usah kok ana omong aja mejang Bagong. Aku iki duka ya tok wejang. Piye ladalah, ora ladalah iki serius. Tru, ngati-ati lho. Ya. Padha-padhane loro. Heeh. Sing ngarep dhewe Sengkuni, aku ya ngarep. Mburine kuwi sapa, Tru? Sapa ya gong kuwi ketoke kok kaya nek Pasuryani kok Kartomarma. Kudu Kartomarma kuwi brengos ora kaya ngono kuwi. Wis citraksi, citraksi dengkulmu. Udu citraksi kuwi. Wedo omongi kok. Citraksi kuwi. Oh, udu to. Udu kok, udu. Oh, berarti Tirtanata. Alah. Udu Tirtanata. Kuwi sapa ini? Lho, lho, lho. Malah takon karo aku ora ngerti. Wih, Kurawa arang-arang metu kuwi. Sapa wae, Mas? Aku Surtayu, Bagong. Wah. Wow. Cetayu. Surtayu. Surtayu. Tak ngerti to, Gurung? Anyaran iki. Heeh. Wis ora masalah, ora tau tepunge kon mola tak polone. Yen ngono kowe wani karo para soto Kurawa, sing tak wedani apamu? Dibentangane Surtayu, pecah sirahmu. Eh, Mas Jule. Aku tak ngaso. Dibentangane Petro, ambyar. Maju, Tru. Aku tak golek es teh. Oh, pancen badut ora. Petro ora gelem masrahke bombongan marang para soto Kurawa iki markane patimu. Mang maju mriki Ndara Surtayu nek ajeng kewirangan mungsuh para kawan Petro. Oh.
Warna ndi kowe? Lho perang piye to? Kowe ora usah ya, Kang, ora usah perang. Awakmu kaya ngono nek perang malah modar. Weh, aja ngempukke. Apa sih? Ngempukke apa? Ngempukke ager-ager. Kata-katane lali ya. Ora usah maju tak tandangane karo Bagong. Weh, kowe ngecek karo aku ta kowe? Aku turu iki mau nyusun kekuatan. Waduh. Iki sing maju Karto Marmo, ora peduli Karto Marmo, Karto Kuat, Karto Bejo. Kowe karo Bagong ngaso. Ah tandangane to. Kowe nengke wae, nengke wae. Sopo apa wis wae? Wis, cang, kowe ngen modar ngono kuwi. Aja ngece karo aku. Kowe ru ngerti tandange kakangmu mbarep. Nek nganti aku kalah prigel karo kowe, oh, meguru karo kowe 20 taun. Ning kene nonton tandange kakangmu. Gareng barang melu. Lho, rombongane. Pasukane paguyuban pekumpulane. Petro adiku, Bagong adiku, masa aku ora entuk melu? Yo, yen ngono wong telu bakal tak rangket. Weh. Kowe iso ngrangket nolo gareng sasat iso njoro langit. Iki mergane patimu pangkao tayoni. Ceket. Wadiake. Muride Wong Fai Hung. Wong Fai Hung lho. Hah? Wong Fai Hung sapa? Wah, cah kuno ora tau ndelok film. Kuwi lakon ya truk nek semune pencak. Wah, ngilani ora. Ye, ngelereng ta. Hadiake. Are ndi? Ngaso. Pundakku kecetet e. Bundake kecetit. Mulane kok ceniningan. Wah iki jan rame. Heeh. Aku wis ngalahke siji, gareng ngalahke siji. Kowe nyambut gawe apa, Gong? Hah? Kowe nyambut gawe apa? Bagi aku saiki, bagianmu. Sing maju lho apa? Embuh, ora ngerti sing penting petuke. Oke, siap. Minggir, trajae kene. Dasar Purnyoto, anake Begawan Durna kowe. Iya. Kowe barang melu maju. Aku abdi ning Kurawa. Didhawuhi supaya nyingkirke karo kowe. Ayo tak bondo tangan wak kerincung sikilmu. Leboke pakunjaran. Iso nyekel aku isat sasat iso. Njoro langit. Gene margane batimu. Nggih. Gene margane batimu. Ayo, panggal tayone legane ati. Nganggo iki weran. Ayo kene. Iki sandangan pencak silat. Jupak dadamu ora gogrok atimu aja dundang Bagong. We'll be right back.
bondo apa ora kowe? Edan aku kena terus saiki. Mati. Dereng aku. Jaluk bodar cara apa? Aja meneng bae. Kowe nyimpen tenagamu. Kowe nyimpen kekuatanmu ayo. Tibakno ning sotomu ora bakal tak tinggal loncat. Apa diwara wedi karo kowe? Ngantemo aja meneng bae. Kowe tak jotosi kaya ora mbok rasake. Anggemmu tanganku ki enteng apa piye? Anggemmu tanganku enteng. Apa piye? Mendono wae matane. Kowe malso. Lho malah arep nendi kowe iki mungsuh karo gurung menang kok isar lunga. Tro, es ora dombe lho. Ora. Ayo Sambato. Sambato, malso. Aja meneng wae. Cubruk, cubruk, cubruk. Kowe iki ngopo kowe iki? Kowe kok aheh-aheh kaya swara jaran anggemmu. Aku iki apa? Anggemmu kowe ngece karo Satama. Kowe ngino karo Satama. Cubruk, cubruk, cubruk. Turu, turu. Aja meneng wae. Aja meneng wae kowe. Kowe ora nyepelekke Satama. Aku iki anak pendhita. Aku satriya. Aku tukang perang, aja mentok tinggal mbiyang guyu. Tuprok, tuprok, tuprok. Ora tuprak, tuprok. Aku iki anak pendhita. Aku satriya, aja tok sepelekke. Anggem apa? Tuprok, tuprok.